dan kenangi tombol kangen Mas Rek, Mas Beni, Konco-konco, Mas Serjo, sehat selalu pokoknya. Suruh! Awas! Awas! Untuk penonton tidak boleh masuk. Cabagus! Cabagus! Dijengok metu, metu ning njaba bariket, njaba bariket. Kalau wayang anu ulang-ulangan di anu luar bariket. Mohon maaf. Iki lho. Mohon maaf. Untuk penonton semua tidak boleh masuk di dalam bariket. Terima kasih kanggo sedulur-sedulur kabeh. Ayo gue Cabagus. Jawa. Ayo le.
geni atemahan tirta maling adotan bisa ngarah ning mami guna tubuh Sura wis wayahe yo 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 Sura pancen sura Sambate obah nole Ayo. Rawe rantas. Malam-malam kudut. Wis wayahe tangi Sapate Sura kon wancine rawe rantas malam-malam kutut ayo tokno jurusmu ger tokno jurusmu Tangane tangkeme power tangkeme sawa tabruk bagus. Ayo. Musik. Yo tangannya ning dhuwur yo. Kean teman-teman. Asoy.
Bos. Nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu kowe, muka-muka FYP, kowe bisa ngrungokke. Ayo so. Tak simpen ngobati rasa kangen, Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo, dene yo wis rapopo. Leru nada aku tekan saiki, wening ngendi aku ora ngerti, wening kono yo mbuh karo sapa, aku ning kene teko ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora Wah. tak tinggalne, ambok kowe salah, aku tak sing ngalah, ben hubungan ojo nganti pisah. Asal yen sing ono wektu bisa kabeh kenyataan. Pangane. Putra Panjalu satu. Kamu bodoh ya? Terus, lagi dong. Asik. Nganti tekan saiki, kene ngendi aku ora ngerti. Ayo bro. Kene kono yo mbok karo sapa, aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, tak tinggalne, ambok kowe salah, aku tak sing ngalah, ben hubungan ojo nganti pisah. Yen sing ono wektu nggo ketemu, pisan wae masih kapakku, ngomongno aku lupa. Soalnya apa? Panjalu bolong. Bertahan, aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Ada Mbak Risa bareng, ada kalian bareng-bareng Yuk Putra Panjalu satu. Aku tekan saiki, Harga musik. kowe ning ngendi aku yo ora ngerti, kowe ning kono yo mbok karo sapa,
ikhlas saka kabeh kenyataan. Ho. Surah. Surang. Yo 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 yo. Ya. Rame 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 rame. Awas, awas. Awas dijogo, jogo dijogo. Sopo ka? Oh. Ayo ger. Oh, eh, oh, eh, oh, eh. Awas. Oh. Sopo ka? Sopo ka? Rame, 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 rame. Hop, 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 hop. Hey, hey. Mas, Mas, Mas. Bar, ayo bar. Bar. Santai Mas, santai Mas. Kabeh dulure dhewe. Mas, piye iki? Piye iki? Lanjut ta ngono kuwi piye? Waktu kurang Sing seprapat. dudu anggota metu, Bro. Heeh, sing duduk anggota metu wae Kalangane saka barikat. cepet. Teko barikat metu. Mosok malah kebeken penonton. Krungu apa ora jare? Lek gelem metu Hoi. tak lanjut, tak ora gelem metu ya ora tak lanjut. Kalau suwun ingkang wonten jero bariket lah. Mas ning ngarep gapura, Mas. Kecuali Samane njaba barikat, Mas. kecuali dari kru jaranan kali konco-konco pemuda kawula suwun Untuk agak panitia monggo. mengkondisikan. Untuk panitia kami persilakan masuk 1 orang atau 2 orang Kalau suwun supaya bisa kagem mengatur di bopo-bopo dalam. monggo lah. Kagem konco-konco panitia saged membantu. Nah, Mas Ruli. Nanti Mas Ruli. Ayo Mas Ruli ditoto iki sene jero kalangan bariket untuk panitia. Kang Masku, Kang Mas Rawan sehat selalu Jan wis. Oke. Mas Jono piye iki Mas Jono penake untuk tuan rumah? Tak persilahkan. Mas Jono, panggilan kami tujukan kepada Mas Jono, tuan rumah. Anu Mas, marakne sing jero kalangan kok wakeh. Jane piye to ndelok ya ning jaba bariket. Anane tak pager ben iso ning jaba jero ben bebas. Cewek-cewek ijane ya bahaya lho ning jero bariket. Iki dua cewek bahaya di dalam bariket. Bahaya iki. Eh, Bose rimang kencana tasep cek 1.
Lah wong piye mikir dipateni aku ya bingung bengok-bengok. Piye Mas Jono kene tak jaluki pertimbangane tuan rumah treyo sing nanggap, aku manut sing nanggap. Jane lek wektune ya ijek jane. Kosek manut sing tuan rumah Mas yo. Piye Mas Jono? Ya tak paringi sak lagu tapi bariki wis yo. Kebangsaan bolo. Heeh. Sak lagu gek wis yo Mas Karjo yo. Mas Karjo. Lagu kebangsaan. Pokok damai wong kabeh kanca uleng-ulengan. Ayo Mas kalangane Mas. Dilanjut pora jane. Ayo digondorekne sik yo. Yo. Wes manut aku manut. Ini untuk dari tuan rumah ya Mas. Untuk yang tidak bersangkutan di dalam bariket monggo keluar mawon. Mas Ruli dari panitia monggo. Panitia monggo. Ayo omong-omongan ning mic kene ya. Suaranya mana? Iki Ruli yo. Piye Mas Ruli? Jangan sampai keluar untuk panitia pengamanan. Mohon untuk yang tidak berkepentingan keluar dari bariket. Lek gak iso kondusif dibar nih. Piye Mas Ruli? Yang lain bukan pemain. Mbak-mbak yang di depane gapuro, yang di dalam bariket monggo keluar, yang tidak bersangkutan. Pisan kas lek ora iso kondusif dibar nih. Sejene ngono wektune mepet Mas Ruli. Pewangel bos diomongi ya wis angel. Untuk yang di depan, ayo. Sak lagu aja. Ya lo paringi sak lagu Kas. Kok teng brengok iki piye ta iki? Yo sak lagu Mas Karjo. Piye Ce. Jo, omong ora aku Jo wektune wis mepet piye? Gak kena. Piye Mas? Berarti tak barne ya? Maaf yang sebesar-besarnya keputusan dari tuan rumah. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari pendukung New Putra Panjalu Sakti. Karena ini permintaan tuan rumah. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mas Jono onekno sik tak kei sak lagu ya Mas Jono. Mas Tomo. Minangka jabal paripurnane ngaji sura wontene jalu mangke. Sesarenganyung
Siap dan aku tak foto. Kurang. Ada di Aku mau tapi gak metu jadi dia orang omah. Jadi mau nek omah, dan aku pas Kok, mangan buri sih ya? Enggak.